Polres Temanggung, Jawa Tengah membuka kasus tindak pidana korupsi terkait penyelewengan dana rerewangan silihan utawa pembiayaan saka Kementerian Koperasi lan Usaha Cilik Menengah (KUMKM). Dana kang bersumber saka APBN tahun 2022 liwat Lembaga Pengelolaan Dana Bergulir Koperasi (LPBD) iku ditindakake Kepala Koperasi karo katunan negara sakgedene sak miliar rupiah. Kepolisian Resor Temanggung, Jawa Tengah buka kasus tindak pidana korupsi terkait penyelewengan dana rewangan silihan utawa pembiayaan saka Kementerian Koperasi lan Usaha Kecil Menengah ing sasi Juni nganti Desember tahun 2020. Kasat Reskrim Polres Temanggung AKP Didik Triwibowo Sanjang jero gelar perkara ono ing Mapolres Temanggung. Kronologi tindak pidana korupsi iki kawiwitan wektu tersangka TW selaku Direktur Koperasi Argo Sumbing Mandiri Kecamatan Tembara ngajuake proposal penjaluan silihan utawa pembiayaan kanggo 230 anggota koperasi. Sawise pengajuan kasebut disetujoni sakgedene sak miliar rupiah, nanging dana kang sak mestine dikanggoake kanggo 230 anggota ora disalurake. Ananging dana kasebut kanggo kawigaten pribadi lan ora jumbo karo peruntukane. Malah jroning mulusake aksine iku, tersangka nglakoni manipulasi karo daftar penerima dana ndadekake fiktif. Tersangka mengirimkan data tidak benar atau fiktif kepada LPDB yang bersumber dari APBN KUMKM berupa daftar anggota calon penerima dana bergulir yang disalurkan melalui koperasi sejumlah 230 nama. Kemudian tersangka melakukan pinjaman dana bergulir dari LPDB KUMKM tidak digunakan dengan semestinya, yaitu tidak tersalurkan kepada yang seharusnya para KUMKM. Tersangka TW dijerat pasal loro ayat 1 lan pasal 3 junto pasal 18 ayat 1 loro lan 3 Undang-Undang RI nomor 31 tahun 1999 ngenani pemberantasan tindak pidana korupsi karo ancaman hukuman paling suwe 20 tahun penjara lan denda paling sithik maksimal @1 miliar rupiah. Jroning pengungkapan kasus iki, polisi ngamanake sejaja barang bukti arupa 96 bendel dokumen pengajuan lan pencairan dana LPDB, 4 unit komputer, 2 unit monitor, 1 keyboard, 1 mouse, duit tunai sakgedene 1.860.860.000 rupiah sarta bagan struktur organisasi KSP Agro Sumbing Mandiri. Aditya Prusika, Temanggung TV.